penting anak bojo warep domungani nuturi kaya Bu Haji dongane kuat pendem kuwe ora kumat saya asoy Mas Iman monggo Mas Iman cukup lelakonku asik so pancen bener kandamu mendem bisa ngrusak awakku makane aja mendem lho Mas ora bis iki wis ora mendem yen wis mari kanca-kanca dipamit nuturi kaya kiai dongane kuat mendem kuwe ora kumat suara wali Masis mau joget kayaknya Masis joget Masis monggo Masis aku pengen ngerti joget Semar wali Wonogiri digoyang asik Gajah Mungkur aku wis kono ciuman aki cilaka aku wis bener mesuk yen omongan lantur aja tak gagas penting sesuatu berat ora tak anggap penting anak bojo warep jogo namuni nuturi kaya Bu Haji dongane kuat mendem kuwe ora kumat cukup ke lelakonku pancen bener kandamu mendem bisa ngrusak awakku yen wis mari kanca-kanca dipamiti soko mendem kuwe ora kumat mendem kuwe ora kumat Semar Mulyo matur nuwun Mas sampun awake yo ayo Mbak Jarwanti jam 12 Mbakku monggo Mbak Jarwanti Mas Supri monggo Mas ayo yo yo
Arjuna terus kelingan terus kelingan rama kemuyute tresno kasih kasih sayange karepatiku pengen dadi bojone yo kebacut tresno selongso rasane ati yen to aku ra kakon melu duweni Semar wayane iki sampe bawah ku alas gunte ijo sing digajah suwe duwe bojo akeh kula ada semut durung rondo aja dilebur hey asik so monggo Pak rasane ati yen to aku ra lakon melu duweni kamu alas kulite ijo sing digajah suwe duwe bojo sayange wis duwe bojo ane aku kebacut tresno rasane ati yen kok aku ra lakon melu pasukan batik yo Pasukan batik monggo. yen wis tak tukoke wujud tali sakotane ha iki lak kok ilang saslira
mediyane tak dukoke wujud tali sakotane saikine lah kok ilang saslirane ngon menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari ngendion golek tali iki Senajan regane nemewu kuwi wujud katresnanku kangenan lako mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang neng ngendi nggon goleki kali kotang Madame. ayo mbak Ayo, ayo terus ayo yo Mas taline wong dorake ayo kali kotang iki tak simpen tekan ning pati kali kotang janji tresna ku kang suci kotang janji kali ku kang suci matur nuwun